Angger nanggone dhewek gotong royonge wong dadi mayoret tok. Siki ngangkat temenan ngono, jujur kacang ijo kan rasakno ngono kae. Jiana loro maning guys sing arep diangkat. Megap apa ora kowe ngono lah. Pokoke gayane padahal wis megap-megap kayak. Oke, asih siji maning kae ngono kon ngrasakno. Ya patut lah angger jagong bayar tempat nggo jagong wong nyatane mindai kaya kowe kon. Nah, kowe. Tenang, ternyata manusia perkasa ya. Ya. Aduh lah. Wes yo.